Bismillahirrahmanirrahim. Al-ma'rufu wazifatun mahbubatun lil muwafiqin. Al-ma'rufu tawi penggawe bagus iku wazifatun kegiatan mahbubatun kang den demen ya wazifah lil muwafiqina kaduwe pira-pira wong kang padha entuk taufik Gusti Allah. An Ibnu Abbas dan niriwayatake saking Ibnu Abbas radhiyallahu mungkin mungkin ridhone sapa Allah Allah anhuma saking Ibnu Abbas wa Abbas apa qala ila khirihi dawuh qala ila khirihi mano qala dawuh sapa Ibnu Abbas dawuh qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing dawuh qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Allahu azza wa jal ing dawuh qala Allahu azza wa jal maknane qala dawuh sapa Allah Allah azza wa jal ana Allahu qaddartul khaira ila akhirih ing dawuh ana Allahu qaddartul al khaira ila akhirih maknane ana utawi ingsun iku Allahu Allah qaddartu hale nakdir ingsun nakdir al khair ing kebagusan wasyarolan ing perkara kang ala fatuba mengko utawi kang luwih bagus Fatuba mengkau tadi kang lih bagus iku liman tetep kadhe wong ja'al tukang dadekake ingsun Allah dadekake mafatihal khair ing pira-pira kuncine kebagusan dadekake ala yadihi ngatasé tangan lorone man wawailun lan utawi perkara kang Allah atau lajut iku liman tetep kadhe wong ja'al tukang dadekake ingsun Allah dadekake mafatihas syarri ing pira-pira kuncine perkara kang ono dadekake ala yadihi ing atase tangan lorone man An Sahal bin Sa'di As-Sa'idi dan niriwayatake saking Sahal bin Sa'di As-Sa'idi radhiyallahu anhu marfu'an hale hadis marfu apa anan nabiy sallallahu alaihi wasallam satemene kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa kanjeng nabi dawuh inna hadzal khaira ila akhirih ing dawuh inna hadzal khaira ila akhirih maknane inna hadzal khaira satemene ikhlas kebagusan iku khazainun pira-pira gudang watil kal khazaini dan iku tetep kadue mengkono-mengkono khazain atau pira-pira gudang mafatihun utawi pira-pira kunci fatuba mengko kang luih bagus iku liman tetep kadue wong iku li abdin tetep kadue kawula ja'alahu kang dadiake ing abdin sapa Allah Allah miftahan ing kunci lil khairi kaje kebagusan wa mihlakon tur gembok li syarikat dua perkara kang ala wa waidunan utawi perkara kang ala iku li abdin tetep kaje kawula ja'alahu kang dadekake ing abdin sapa Allah Allah mihlakon ing gembok lil khairi kaje perkara kang bagus miftahan tur kunci li syari kadwe perkara kang An Ubay bin Ka'b dan diriwayatake saking Ubay bin Ka'b apa qala marra bil akhirih dawu qala marra ila akhirih qala ucap
sapa Ubay bin Ka'ab ngucap marrabi Rasulullah ing dawuh marrabi Rasulullah ila akhiri manane marra liwatan bi tetemu kawan ingsun Ubay bin Ka'ab sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma'ilan iku tetep bareng sertane ingsun rajulun utawi wong lanang bakala mangko dawuh sapa Rasulullah ya Ubay man hadzal rajul ing dawuh ya Ubay man hadzal rajul ana ya Ubay hai Ubay man iku sapa hadzal rajul ta ikilah wong lanang multu ngucap atau jawab ingsun Ubay bin Ka'ab gharimun li fa ana ulazimuhu ing dawuh gharimun li fa ana ulazimuhu gharimun utawi hadzal rajul iku wong kang ngutangi wong kang ngutangi li mari ingsun fa ana mengkotawi ingsun iku ulazimuhu netepi ingsun ing gharim qala dawu sapa Rasulullah fa ahsin ilaihi ya Ubay ing dawu fa ahsin ilaihi ya Ubay manane fa ahsin mongko bagusana sira Ubay ilaihi maring gharim ya Ubay hai Ubay suma madanuli tindak sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li hajadihi krana hajate Rasulullah sumang sorafanuli tindak sapa Rasulullah ilaya maring ingsun walai saran waranono iku mai bareng sertan ingsun sapa arrajul wong lanang faqala mangko dawuh sapa Rasulullah dawu ma fa'ala gharimuka wa akhuka ing dawuh ma fa'ala gharimuka wa akhuka manane ma ing apa fa'alang lakoni sapa gharimuka wong kang utangi ing sira wa akhuka lan sedulur sira kultun jawab ingsun Ubay wa ma'asa ayyaf ala ya Rasulullah ila gharing dawuh wa ma'asa ayyaf ala ya Rasulullah wa ma ngelakoni wa fa'ala ma wa ma ngelakoni sapa gharim ing perkara wa ma ngelakoni sapa gharim ing perkara asa kang menawa-nawa sapa gharim iku ayyaf ala yen to nglakoni sapa gharim gharim niku melakoni apa yang sesuai harapane napa Ubay ya Rasulullah ya Rasulullah tarakku ninggalke ingsun suluh sama ing sepertulune bondo ingsun alih ingat se gharim lillahi karena Allah wa tarakku ninggalke ingsun asulusa ing sepertelu kang meneh asani kang kaping pindho li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kaduwe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa tarku lan ninggalake ingsun albaqi ing bondo kang keri kang sisane niku di musaadatihi krana nulungine Rasul iya ya ing ingsun nulungi ala wahdaniyatillahi ing atase nyewiji ake ing Allah waqala min kunjabi sapa Rasulullah rahimakallah ya Ubay ing dawuh rahimakallah ya Ubay rahimaka mugi-mugi ngrahmati ing sira Ubay sapa Allah Allah ya Ubay hai Ubay salah sama rutin kelawan telu pira-pira ambalan bihadza kelawan ikhlas perkara umir najan pernah ingsun sumaqol nuli ngucap sapa Rasulullah suma qala nuli dawuh sapa Rasulullah dawuh ya Ubay innallaha ila akhirih dawuh ya Ubay innallaha ila akhirih maknane ya Ubay hai Ubay innallaha sa'tamani Allah ibu ja'ala dadi akeh sapa Allah lil ma'ruf kate perkara kang apik wujuhan ing pira-pira dalan min khalqihi saking pira-pira saking para makhluke Allah habbaba suwijine demenakan sapa Allah ilaihi maring khalqih al-ma'rufa ing perkara kang bagus wa habbaba lan demenake sapa Allah ilaihi maring khalqih
fi'alahu ing lakoni al-ma'ruf wa yassarulan gampang ngake sapa Allah ala tulla bil ma'rufi ngatasai pira-pira wong kang murih perkara kang apik gampang ngake tolabahu ing nyuprih al-ma'ruf ilaihi maring khalqi wa yassarulan gampang ngake sapa Allah alaihim ing ngatasai khalqi iqto'ahu ing maringi al-ma'ruf fahum mengkotai khalqih iku kal ghaithi kaidene udan yursiluhu kang ngirimake ing ghaith sapa Allah Allah azza wa jal azza halimuhu kuat wa jalalmuhu agung ngirim ilal ardi maring bumi aljad berarti kang kering fayuhyiha mongko nguripake apa ghaith ing al-ard jad bahan fayuhyiha mongko nguripake apa ghaith ing al-ard al-jad bah wayuhyian lan urib biha sebab apa? Wayuhilan nguripake apa ghaiz niku biha kelawan al-ard jabbah ahlaha ing penduduke al-ard jabbah wa inna allaha lan satamani Allah iku ja'ala ndadekake sapa Allah lil ma'rufi kadhe penggawe kang bagus a'daan ing pira-pira mungsuh min khalqihi saking para makhluke Allah min khalqihi kang tetap saking para makhluke Allah baghada nyatane gawe kesuh sapa Allah ilaihi maring khalqih al ma'rufa ing penggawe kang apik wa baghadulan gawe kesuh sapa Allah alaihi mingatse khalqih fi'alahu ing lakoni al-ma'ruf wa hadzurlan ngalangani sapa Allah ala tulabil ma'rufi ing atase pira-pira wong kang murih kebagusan talabahu ing murih ke al-ma'ruf wa hadzurlan ngaling-alingi sapa Allah alaihi ingat se khalqih iqta'ahu ing maringaken al-ma'ruf iyahum ing khalqih fahum mengkotai khalqih iku kal ghaithi kaidan udan yuh bisuhu kang ngeker nahan sapa Allah ing ghaith mboten ngerti yuh bisu kang ngeker atau kang nahan ing ghaith sapa Allahu Allah azza halimahu kuat wa jallalahu agung nyeka anil ardi saking bumi al jadbati kang kering fayuhlik fayuhlika mongko sebabe ngrusak sapa Allahu Allah atau binasaake sapa Allahu Allah azza halimahu kuat wa jalalahu agung bihabsihi sebab ngeker ing ghaiz ngrusak atau binasaake al ardh ing bumi wa ahlaha lan ing penduduke ardh Said Muhammad niku bab al-ma'ruf fadhibatun mahbubatun lil muwaqqifin lil muwaffiqin kepengine niku menungso niku saged melihat al-ma'ruf penggawe sing apik sebagai wazifah mahbubah sebagai kegiatan sing nyenengake. Nah, piye carane? Akhirnya Sayyid Muhammad itu memberikan beberapa hadis.
salah satunya niku anallahu qaddartul khaira niku ila akhirih. Gusti Allah niku wis nekdir apik karo mboten apik. Apik dan tidak bagus niku kabeh wis ditekdir karo Gusti Allah. Maka beruntung orang yang sudah ditekdir karo Gusti Allah nglakoni perkara sing apik. Dan sangat celaka orang yang ditekdir karo Gusti Allah dilalah niku nglakoni perkara-perkara sing mboten apik. Wonten hadis terakhir summa qala ya Ubay innallaha ja'ala lil ma'rufi wujuhan niku. Niki hadis paling panjang penjelasane. Baik dan buruk seseorang niku wis ditakdir karo Gusti Allah, sudah difasilitasi oleh Gusti Allah. Makanya Gusti Allah niku dawuh. Misalkan Nabi dawuh, Gusti Allah niku ndadekake perkara sing apik dengan berbagai macam cara untuk hambane. Sing pertama hababa ilaihil ma'ruf. Dilalah Gusti Allah maringi demen nang satu kawulane nglakoni perkara sing apik. Seneng tok, seneng karo perkara sing apik durung lakoni. Sing kedua, tingkatan kedua malih hababa ilaihim fi'ala. Gusti Allah bukan hanya gawe kawula niku seneng karo perkara sing apik, tapi justru langsung seneng lakoni. Apa bedane? Beda banget. Sampeyan seneng sedekah ora sampeyan? Kalimat sedekah nyenengke ora? Seneng, donasi itu bagus karena itu bentuk sosial kemanusiaan. Tapi ngelakoni apa sampean? Betul meneh to? Tidak semua perkara yang bagus kita sukai tapi kita bisa melakukan. Kok sampean wis ngerasa seneng tok nanging durung iso nglakoni? Berarti sampean sudah masuk kategori sing hababa ilaihil al-ma'ruf. Sampean untuk pitulungi Gusti Allah digawe demen karo perkara sing apik senajan durung lakoni. Wa habbaba ilaihim fi'alah. Tingkat berikutnya Gusti Allah ndadekke tiyang niku demen untuk nglakoni perkara sing apik. Bukan hanya demen perkara apik tapi juga sekaligus nglakoni perkara sing apik. Jadi ada tindak lanjutnya. Ada bentuk konkret. Wa yassara 'ala talabil ma'ruf talabah ilaihim wa yassara 'alaihim ita'ah. Wis iku perkara demen. Tingkat lagi. Jadi ada 4 tingkat. Didemenke perkara sing apik, didemenke nglakoni perkara sing apik, digampangke golek keapikan, digampangke pinaringan keapikan. Ada 4 tingkat. Gusti Allah nulungi wong ben seneng lakoni perkara apik. Yang pertama hababa ilaihim al-ma'ruf. Gusti Allah cuma memberikan rasa suka terhadap sesuatu yang positif. Sing apik-apik. Yang kedua, Gusti Allah memberikan rasa suka untuk melakoni, bertindak hal-hal sing positif, action ono-ono ada amalnya. Sing ketiga yassara 'ala talabil ma'ruf talabah. Gusti Allah gampangke karo perkara napa sing apik, gampangke wong-wong sing kepengin nglakoni apik iso nglakoni apik. Karena kadang pengin napa seneng karo perkara apik, pengin nglakoni perkara apik niku tapi dilala ora digampangke. Dilala ora digampang. Nah niki onok meneh digampangke untuk mencari atau mengusahakan sesuatu sing ma'ruf. Wa yassara 'alaihim iqta'ah. Ini paling dhuwur. Gusti Allah gampangke sampe seorang golet rasa susah-susah mengusahakan al-ma'ruf.
sampean begitu mudahnya karena kalian Gusti Allah diparing al. Tak contohke gampang. Antara yassara ala tulabil ma'ruf talabahu ilaihim karo yassara alaihim iqlah. Sampean sengit karo jeneng korupsi apa rasane? Sengit ya. Sengit dengan perkara korupsi. Sampean kira-kira dimudahkan apa orang? Kira-kira enggak napa? Anu memberantas korupsi. Tidak akan semudah itu. Sampean senang perkara apik sudah mengusahakan ben sapa namanya? Ora sing usahake. Ben nang ngene iki ana rame-rame pengen mengungkap kasus korupsi pertelobat itu jelas banget dilapor ke kono-kono kejari KPK dan sebagainya padahal bukti sudah ada semua tapi orang tidak bisa lanjut karena sing korupsi ini buat geng para koruptor terus angel terendus nek pengurus paham ini pengurus tahun piro ya pernah ada kasus ada gue nang desa kene di desa itu susah dibuktikan padahal sudah nek secara kasat mata sudah sangat terlihat pengin gawe al ma'ruf seneng karo al ma'ruf pemberantasan korupsi pesen pengen nglakoni al ma'ruf tapi tidak diberi kemudahan injilalah wa isaru alim ta'ah nah iki sing paling atas meneh dimudahkan untuk melakukan perkara sing apik tanpa usaha. Siapa yang di sini yang punya dilalah? Pejabat-pejabat, bupati. Bupati rada pekok ya ra iso dadi. Bupati itu punya kewenangan. Bupati punya kewenangan, presiden punya kewenangan, gubernur punya kewenangan. Untuk dalam hal al-ma'ruf nangane contoh nang ini perkara korupsi. Mereka ndak usah terjun ke lapangan rasa angel-angel kaya warga ora. Mencari bukti orang cukup ngomongin KPK iki diurus rapuh ditandangi tapi nek selama entah bupati gubernur presiden ki orang pasrah ngono kuwi ya semua akan dikuasai oleh para koruptor itu contoh arah gampangnya ngono kuwi alis wa inna Allah ja'ala lil ma'rufi a'da'an min khalqih. Nah, Gusti Allah juga menciptakan perkara sing apik ndene mungsuh. Mungsuhe sapa ya para makhluke. Si mungsuhe sapa ya para makhluke. Bagaimana gambarane baghdho ilaihim al ma'ruf. Nilalah ono makhluke Gusti Allah, hambane Gusti Allah sing sengit banget karo perkara api. Bapak ghadun alaihim fi'alah. Luwi nemen meleh, bukan cuma sekedar sengit karo perkara api. Nah, tingkat meneh dilalah Gusti Allah maringi wong niku sengit banget nek ono wong nglakoni perkara api. Naik tingkat meneh. Dilalah karo Gusti Allah niki. Wong niki dialang-alangi hadzar ala talabil ma'ruf talaba. Ndak bisa mengusahakan perkara sing apik. Dia mungkin suka, mungkin ingin melakukan tapi untuk eksekusi pelaksanaan iku terhalangi. Dilalah opo bebah lah ngantuk lah opo wae. Suha hadzar alaihi mi'tah. Sing paling parah hadzar alim ifa Gusti Allah betul-betul menutup kebagusan temene wong niku. Nah, kalian Gusti Allah dua macam orang niki, orang sing dilalah diparingi napa? Kepenak kali perkara sing apik, dilalah sing diparingi angel karo perkara sing apik, sama-sama diibaratkan udan. Hujan. Nek wong sing diparingi gampang seneng lakoni perkara apik diibaratke udan. Udan sing nguripke bumi sing tandus sekaligus makmurke para penghuni bumi.
Nah, wong kok sing dilalah sengit karo perkara apik, sengit nglakoni perkara apik, iku juga diibaratke karo udan. Udan tapi sing diempet karo Gusti Allah, dindek karo Gusti Allah. Udan diempet karo Gusti Allah maknane apa? Mendung. Mendung tok ora udan-udan, susah apa rawi. Jemurane ora garing, parine ora garing. Ae diibaratke ngono kuwi. Apa hasilnya? Penghuni bumi kemerungsung karo wujude manusa sing jenis iki. Ora seneng karo jenis iki. Karena wujude dhek nek kaya ibaraté mendung udan tapi ketahan. Dan nek sing mau sing pertama niku kaya udan tapi sing brol, deres api. Sebab di sama-sama diibaratkan udan, nek sing udan sing wong sing gampang lakon api, udan sing brol. Nek sing sengit karo perkara apik, sengit nglakoni perkara apik, dia bareng udan sing ketahan, mendung. Ini mendung iki jengkel iki banget mendung. Makanya sampean kok susah dibareng gloomy, terus bahasa Inggris gloomy mendung, galau iki mendung iki. Wong lagi susah niku wong sing mendung. Sa'atu ababil ma'rufi. Nah, ini contoh sing wau juga gampang banget tuh merapet sapondo. Aku bin mondok ini menangi sejin nopo. Selama mondok menangi akeh pirang-pirang jenisnya menungso. Ono jenis sing santri modelnya seneng perkurapi, seneng kerja bakti, seneng rohan. Tapi rata mangkat rohan, iki seneng dengan adanya rohan sih seneng. Tapi rata mangkat rohan, iki sing sebut disebut hababal ilahil. Nah, seneng rohan, tapi itu kebersihan. Tapi kon eksekusi angel banget. Kau nak ini? Akeh. Ono sing hababa ilahim fi'ala. Iki santri api. Seneng dengan kata-kata rohan, kebersihan seneng. Tapi juga seneng lakon ini. Iki jarang. Ya iki wis jarang. Sesuai saru ala tulabil ma'ruf tolabah. Mana mulai? Dilalah karo Gusti Allah niku digampangaken. Pengin merkoleh perkara sing apik. Contoh sampean santri iki pengin ngapalke Alfiyah. Nama tolabal ma'ruf atau nek cara gampangnya tolabu hifzil Alfiyah. Berusaha untuk menghafalkan Alfiyah. Dilalah karo Gusti Allah digampangaken. Apalah? Apalane iki apa jenenge betune apalane rajin tapi orang masuk-masuke ono paham betune karo sing yasara alimi atau ah dadi sing digampangke dilalah dene gelem a apalah tapi durung mesti gampang apal iki kula iki dikonco mbiyen jenenge Yasin saya wis dadi kiai jadi iki angel badhe sifati. Kalian ngerti Yasin apa ora? Yasin tafsir mufasir pun tidak bisa memaknai Yasin iki apa. Wallahu a'lamu bimuradi. Sampeyan buka tafsir apa wae kok Yasin tafsire wallahu a'lamu bimuradi. Gusti Allah sing milih pirsa karo karepane apa sing jaya Yasin. Nah iki sing jaya Yasin yo wong aneh banget tenan. Aneh. Nang pondok iki senenge nyapu tok. Senenge cuma nyapu tok, nyapu notoni sandal. Sandal sapa wae kok. Iki ditoto. Senengnya nyapu, natani sandal, terus mujahadah. Jadi kegiatannya witok sering-sering. Kon ngaji itu semangat, ngaji mangkat gaji dewe. Ngaji mangkat madrasah, mangkat musyawarah, mangkat gaji dewe. Tapi turunnya yo gaji dewe. Mungkin dilalah lagi. Nek kon mujahadah pi ratu, kon nyuci ratu, kon natani sandal nyapu ratu, kon begitu majlis ngaji ki dep turu cepet banget. Cepet banget, iki akeh ora tunggal iki. Akeh. Lah iki dikeki kegampangan nggo mangkat ngaji. Iki pitulunge Gusti Allah, tapi kon menikmati ngaji durung karuan. Iku adalah kenikmatan yang lain lagi. Cuma sebatas Anda diberikan akses nggo iso mangkat ngaji, iso mangkat nglakoni apik itu sebuah rahmat pitulunge Gusti Allah. Nah iki sampai guru-guru ki bingung karo konsep ini. Guru-guru ki bingung iki wong karepane apa?
Ibn Dino ki guru ya seneng ya, seneng makok banget, semangat gasik banget. Tapi Nabi Muhammad SAW bismillahi ngawet ngaji turu. Dapat banget. Nah, pada satu bab, bab istighol. Bab aku kon jelaskan bab istighol karo tanazu. Mas Alves tahu. Siapa yang Alves nang ini? Siapa yang sudah istighol karo tanazu nang ini? Kenapa? Kisah sampean. Ana berapa aujuh? Lagi nek nang biyen nang pondok dipelajari bukan di kelas Alfiah, tapi dipelajari di kelas Imriti. Nanti pendalamannya di Alfiah. Lah aku kon belajari koncoku iki Yasin kudu sampe iso targete. Dilalah kuwi sak kelas kuwi aku iso. Aku iso koncoku-koncoku akeh sing durung iso. Lah guruku pengen aku bener sombong. Kowe rasa sombong nek kowe durung iso belajar Yasin. Nah. Aku tertantang to. Ngeraku rumangsaku iki tanazu istighol iki gampang. Alah, nggih, siap. Aku siap. Tak undang Sin ngasuk kowe bengi jam piro sesempetmu tak belajari tanazu istighol. Sampai nek serempeng sak wengi tok iso loro-lorone. Wis semangat banget. Dawange apik, bener-bener seneng perkara sing apik yo. Aku disediakne kopi, jenenge rokok. Jadi sini nek stok rokok per minggu nang. Ya tenan iki. Wong apik andel ora. Ben minggu stok rokok nang. Nah, pas belajar iki sudah kayak kopi, sudah apa wae. Ya wis ya sing ngene sin. Macam-macam istighol bentuk-bentuk sing ana iki. Wis ngene iki. Nah, akhirnya dia nesu. Karena aku kesuhi, karena aku segeru-geru penjelasannya akhir tangan aku tak pukso. Ngantuk orang tak bari orang tak jelasin terus kudu tangi. Akhirnya dia nantang aku. Kue pinter istighol, aku pinter mujahadah. Saya ki lomba mujahadah karena aku. Nah, mujahadah aku sing kalah. Mujahadah ki masan masalah. Ki rong jam ki moco Yasin Fadilah ping bolak-balik ki iso kuat. Aku bisa tak serba ngantuk. Makanya masalah lagi yo. Betul-betul ada di titik Gusti Allah gampang ke mangkat ya pok durun tentu kasil. Gusti Allah gampang ke mangkat juga gampangnya kasil. Maknanya apa? Sampai kok dilalah kok semangat apalin nanging durun nyandak-nyandak durun nyantol-nyantol apalah ini ojo sampai putus asa. Karena apa? Sampai cuma ada di satu tingkat lagi. Kan ada dua tingkat. Sampai wis seneng Alfiah apik, wis seneng langsung ngapal ke Alfiah apik, wis seneng atau diberi kemudahan nang Gusti Allah ngapal ke Alfiah senajan durung paham-paham durung apal-apal apik. Tinggal satu tingkat meneh. Satu tingkat lagi sampean yasara iqtaah. Gusti Allah bakal gampangnya diglontongke. Iki mbuh-mbuh piye critane iki? Dilalah gampang. Dilalah gampang. Iki urusane Gusti. Karena Anda sudah masuk tiga, kelas tiga. Satu tingkat lagi atau satu kelas lagi sampai iso kasih. Makanya rasa putus asa. Sa'atu ababil ma'rufi utawi iku mertelake jembare piro-piro lawangane kebagusan. An Hudzaifah dan riwayatake sing Hudzaifah radhiyallahu anhu apa qol daw ila akhirih daw qala il daw anu ila akhirih. Mana nih? Qala dawuh sapa Hudzaifah? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in dawuh qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana nih? Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kullu ma'rufin shadaqatun. In dawuh kullu ma'rufin shadaqatun. Kullu ma'rufin itu sekabehane perkara kang apik iku shadaqatun dan shadaqah. Segala sesuatu kebaikan niku dinilai sebagai shadaqah. Dia orang kudu duit. Ani bin Abbas radhiyallahu anhu dan riwayatake sang Ibnu Abbas radhiyallahu anhu apa qol ila akhiri dawuh qol ila akhiri mana qala dawuh sapa Ibnu Abbas dawuh qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in dawuh qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mana ni qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu ma'rufin shadaqatun waddalu 'alal khairi ka fa'ilihi wallahu yuhibbu ikhwatatallah fani mana nih kulu ma'rufin utawi sekabene perkara kang apik iku sodakotun dan wilang sodakoh wadalu utawi perkara kang nuduhake
nudake alal khairi ingatasi kebagusan iku kafa'ilihi den wilang kaya wong kang nglakoni al khair. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku yuhibbu demen sapa Allah ighatsatal lahfani ing nulungi wong kang banget bingunge. An Jabir radhiyallahu anhu dan riwayat sang Jabir radhiyallahu anhu apa qol ila akhirih dawuh qol ila akhirih. Manane qala dawuh sapa Jabir radhiyallahu anhu dawuh qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing dawuh qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana yang kalah dahulu sahabat Rasulullah SAW, kullu ma'rufin sadaqatun. Wa ma'angfaqal muslimu min nafaqatina ala nafsihi wa ahlihi kutibalahu biha sadaqah. Ila akhirihi ing dawuh kullu ma'rufin ila akhirihi. Mana ini kullu ma'rufin utai sekabene perkara kang apik iku sadaqatun dan bilang sadaqah. Wa ma'utawi bondo, harta. Anfaqo kang belanja agi sopo al muslim yang kang Islam minafakotin bayarin saking nafakoh siji ala nafsihi ngatasi awak dewi ni muslim wa ahlilan keluargane muslim iku kutiba den tulis lahu kadwe muslim biha sebab nafakoh apa sodakotun sedekah. Wa ma ta'i perkara awak kang jaga bihi kelawan mak sapa al mar'u wong siwiji al muslimu kang muslim sapa mar'u jaga irdahu ing kehormatane mar'u atau muslim iku kutiba den catet lahu kadwe mar'ul muslim bihi sebab mak apa sedekotun sedekoh wakulu nafakotin dan utai sekabani nafakoh anfakoha kang nafkahakan ing nafakoh sopa'al muslimu wongkang islam fa'alallahi iku fa'alallahi mengkau wajib ingatasi Allah khalfuha utawi ngeliru ing nafakoh wallahu ta'ala Gusti Allah iku domin kang jamin illa nafakotan angin nafkah fi bunyani dalam bangunan au maksiatun atau maksiat an Abi Hurairah dan riwayatake sang Abi Hurairah radhiyallahu anhu apa qol ila akhirih dawuh qol ila akhirih manane qol dawuh sapa Abi Hurairah dawuh qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing dawuh qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manane qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh kullu sulama minan nasi ila akhirih dawuh kullu sulama ila akhirih manane kullu sulama utawi sekabiane piro-piro keselamatan minan nasi saking menungso iku alaihi wajib ingatasi kul sodakotun utawi sodakoh iku alaihi iku tetap wajib ingatasi kul iku alaihi iku tetap wajib ingatasi kul sodakotun sodakoh wa kullu yawmin lan utai saben-saben dina tatlu'u kang munggah fihi dalam yom apa asyamsu srengenge ta'dilu hale madani apa syams madani atau sejajar bainal insanaini dalam antaranya menungso loro iku sedekotun sedekah wa tu'inu lan nulungi sapa sira arrajula ing wong lanang fidabati ing dalam tempakane rajul tahmiluhu ngamot sira ing rajul
alaiha ing atase dabah wa tarfa'u lan ngangkat sira lahu krana rajul alaiha ing atase dabah mata'ahu ing pira-pira barang-barange rajul iku napa iku sedekahun sedekah khabare dadi waktu inu niku takdire wa kullu yaumin tu'inu khabare kulli yaumin sing dikira-kira ya atafe wa tu'inu atafe maringtab lu wal kalimatu utawi kalimat atau ibadu kang bagus apa kalimat iku sedekahun dadi sedekah wa bikulli khotwatin lan iku tetep kaduwe saben-saben lan iku tetep kelawan saben-saben jangkahan langkah jangkah kaki tamsiha kang nglakokake sira ing khotwah ila salati mangkat maring salat iku sedekah utawi sedekah waktu itu lan nyingkirahkan siro al adha ing perkara kang ngelarani alat toriki ing atas edalan sodakotun utawi sodakoh waktu itu niku khabari karo tamsiha anu atofe lagi aku nah, bab ini niku menjelaskan bahwa Gusti Allah niku ngongkon kawulane untuk supaya seneng karo al-ma'ruf. Nah, Gusti Allah juga mempermudah jangkauan al-ma'ruf, orang mempersulit. Bagaimana mempermudah ya? Ma'ruf niku umum. Ma'ruf niku umum. Perkara al-ma'ruf niku adalah maknane sing napa? Perkara sing apik. Salah satu dari al-ma'ruf adalah sedekah. Dan sedekah niku sing paling angel. Karena sedekah bukan hanya fisik yang bekerja tapi harta yang juga dikorbankan. Mengorbankan fisik yang bergerak sekaligus mengorbankan harta. Nah, kalian Gusti Allah digawe meskipun ma'ruf perkara bagus niku sangat umum, sangat banyak yang diantaranya adalah sedekah dan sedekah termasuk sing abot dilakoni ya ora. Nanging Gusti Allah gawe sekabehane ma'ruf sing sampean iso lakoni saya anggap itu menjadi sebuah sedekah. Paham? Ma'ruf al-ma'ruf niku banyak sekali. Ngaji yo ma'ruf. Nulungi wong yo ma'ruf. Lingkup al-ma'ruf niku sangat luas. Salah satu dari al-ma'ruf niku sedekah, tapi sedekah paling angel dilakon. Ganjarannya juga paling gede. Nah, kalian Gusti Allah diparing gampang. Sampean kok ora iso nglakoni al-ma'ruf sing rupane sedekah, tapi bisa nglakoni al-ma'ruf sing sakliyane sedekah, sampean tak anggap iso sedekah. Paham? Sampean wis anggap sedekah. Meskipun sampean ora sedekah, tapi iso nglakoni al ma'ruf sing akeh. Sampean ngaji sedekah ora, karo Gusti Allah wis dianggap sedekah. Makanya dawuh kul ma'rufin sedekahun. Kabeh perkara sing apik sing sampean iso lakoni nang Gusti Allah dianggap sebagai sedekah amal badaniah amal maliyah ganjaran gede banget. Nah, ini paling apa mari napa kullu ma'rufin sadaqatun wa ma anfaqal muslimu min nafaqatin ala nafsihi wa ahlihi kutiba lahu biha sadaqah. Sampeyan misal wis bebojo wis apa wis bebojo wis bojo sampeyan duwe duit
duit niku nggo sampean dhewe, nggo nafkah bojone sampean, nggo nafkah anake sampean. Nafkah ki nek sorof iki apa? Wajib. Kewajiban. Nafkah adalah kewajiban. Sedekah kewajiban apa bukan? Bukan. Sedekah maksudnya tatawu niku sukarela. Sampean pengen lakoni ya monggo, orang koni ya ora apa. Ganjarannya gede di kewajiban karo tatawu. Nah, dibahas. Sampean duwe duit dinafkahkan ke istri sampean sing sebagai kewajiban. Karo disedekahkan iki gede ndi? Gede sing ndi? Sing ndi? Sing istri. Gede sing ndi? Sampeyan ngakoni perkara sing wajib karo sing ora diwajib. Secara pahala niku gede sing tatawu. Sing gede sing tatawu. Kenapa gede sing tatawu? Tatawu ki ora diwajibke. Sampeyan kok nglakoni berarti wis ikhlas. Ya apa ora? Wis ikhlas. Lah gede ditampa ning amal niku tergantung ikhlas. Nek wajib dilakoni mbudur karo ikhlas, dur karo ditampa. Aja bangga sampean. Hah? Paham gedene nang kene ya. Yes, mudeng. Lah nafkah itu adalah kewajiban. Artinya apa? Sampai iso diganjar, iso ora diganjar. Diganjar nek apa nek ikhlas. Ora diganjar nek sampean ora ikhlas. Istilah mek bara'atu zimmah. Kan ngaji usul ngerti istilah bara'atu zimmah. Bara'atu zimmah niku cuma lepas dari tanggung jawab tok ngono kuwi tok. Masalah pahala nah, untuk urusan lain. Bedane karo tatawa nang kono ya, paham? Nah iki Gusti Allah sanjang. Anu Kanjeng Nabi iki sanjang. Ma anfaqal muslim min nafaqatin ala nafsihi wa ahli kutiba lahu biha sadaqah. Kok ana bondo iki khusus go sing bebojon ya. Khusus sing go bebojon. Sampeyan sing durung bojo ra iso. Ra iso entuk hadis ini. Entuk duwe harta, harta niku harus dibagi untuk nafkah diri sendiri, keperluan diri pribadi, nafkah untuk istri, nafkah untuk anak. Niki apa tuh para kira-kira? Apa? Sangat apa? Karena abot Kanjeng Nabi dawuh nek sampean kok sampai iso nglakoni sampean kutiba lahu biha sadaqah. Sampean dianggap telah melakoni sedekah. Wis beda kan wis paham bedane. Artinya apa? Mis mesti ditampa ganjarane. Amale mesti ditampa. Paham dong apa iki? Antara wajiban karo tatawu niku beda ganjaran. Kewajiban nek dilakoni durung mesti entuk ganjaran. Tergantung kudu ikhlas saporane. Nek ikhlas entuk ganjaran, nek ora ikhlas ora entuk ganjaran. Istilah cara usul fikih cuma baru atu zimmah. Sampean cuma terbebas dari tuntutan. Tapi nek tatawu anda itu tidak diwajibkan, kok ngelakoni, ki insya Allah mesti ikhlas. Wis, paham? Nah, perkara sing abot nduwe duit sithik ku dibagi nggo nekne dhewe, dibagi nggo bojone, nggo bagi nggo dibagi nggo anak iki angel li. Perkara sampe kok nek sebojo kerasa. Paham? Mangan aku iki nduwe kanca ki akeh. Ya kanca ki bojo. Ben nang pondok bojo kok apa sadringe bojo nang pondok ngerokok kudu bungkusan. Ngerokok kudu bungkusan. Nek ora bungkusan mah bermojo sepeda. Kok rokoknya ora bungkusan tuku ketengan iki nang eceran nang warung di karo apa sih? Kayak double tip gitu. Kayak apa?
kaya wadah obat gitu. Wis ngecer lah. Aku dolan lho. Sampe rokok wis beda ta iki. Beda merek, beda bungkusane wis. Alah ora popo, sing mending rokok. Dua anak, siji tok iki anak ini siji tok. Beda meneh. Linting-lintingan gede banget. Tak jabi kok sampe drastis, sing penting ngebul. Sing penting ngebul. Saiki. Lah kok ndek kapan ana bojo duwe bondo, bondone niku saged dibagi untuk dirinya sendiri, untuk istrinya, untuk anaknya. Gusti Allah ini sudah menganggap sebagai sedekah. Meskipun secara fikih bukan sedekah, paham ora? Kita kaitkan karo fikih. Meskipun dalam fikih itu adalah sebuah kewajiban, tapi Gusti Allah menilai sebagai sebuah sedekah sing insya Allah mesti didasari ikhlas, insya Allah mesti ditom. Mane rasane mane, Mak? Tapi lagi-lagi ini bukan untuk kalian, karena udah bojo sih. Bismillahirrahmanirrahim.